lan balung dodone ibu menasul pisanding iga wekas wataro ibilan balung dodone ibu ya wis pokoke manane to kene ngono ila mustaudail arhami maring panggonan titipan iya iku rahim fahuwa mongko utawi insan fir rahimi ing dalem rahim iku fikororin ing dalem gon tetep makinen kang tetep kang primpen fikororin ing dalem gon tetep makinen kang primpen ila kodarin maring ukuran waktu maklumin kang kinaweruan ya kang tertentu walahu lan iku tetep kedue insan fi sulukihi ing dalem ngambai insan ilal kamali maring sampurna manazilu ana amana zilu utai pira-pira tingkat-tingkatan wa atwaru lan ya pira-pira tingkat-tingkatan menut fatin sangking mani wa alakotin lan getih kempel wa mutuhatin lan daging kempel wa wiriha lan liane kabeh jadi kalau sampean nggih nak timbangane raroh ya rasa percaya wong jerine dokter si urutannya itu kok tidak seperti itu ya, dokter dhewe kadang ya goblok ya ora usah kadekan wis pokoke ngene ya dimanani ngene ngono ae dine-dine ora paham ya wis ora paham wong ora paham ki ya karo Gusti Allah ora diparingi paham kok jadi urutannya menungso baru menjadi mani minutufatin kemudian wa alaqatin kemudian wa mudghatin kemudian sempurna menjadi janin lan sing ngono ora paham ya wis to ngono. Nek dokter muni jerine kok gak enek urutan kaya iki di dalam rahim lalah-lalah wong dokter dhewe yo goblok. Wis padha raroe ngono wis niku. Lah artine alaqah ki apa? Artine mudhuh ki apa? Kuwi nek maknani kowe wa alaqatin lan getih kempel wa mudhuhatin lan daging kempel. Lah sak tenane piye kan ya wis padha raroe wis niku. Ini ora usah memuja-muja dokter utawa ahli medis sing anu ya ora usah ya wis pokoke padha gobloke ngono ae sing pinter ya Gusti Allah kok tetan ngono dadi numpama kita niku kok aja sampai kita niku imane goyah perkara omongane dokter utawa omongane medis sing jirine gak ening urutan minut fatin wa alaqatin wa mudhatin sak biturute yang ada hanya minut fatin kemudian wa mudhatin Allah, Allah mengunuki yo dewi yo raro, dewi kalau raro, ya itu kan dia itu meneliti lah meneliti kenoge, nemokno, kenoge, tak nemokno, ini sepatu kebloke yang naik wes nung, pokoknya urutannya enggak gini gini gila mana nih, sing sama mesti nih, raro ya apa apa tau, kalau Gusti Allah rati paringi roh kok, ngoten niku. Kulo neng wih nayon-nayuan ngoten kadang-kadang neng neng wong muni bahwa langit itu ndak ada yang ada hanya batas pandangan mata ngono niku ya wong dhewe muni ngono ya goblok. Goblok itu biasanya yo ora patek roh ngoten. Ya dia itu hanya mengadakan penelitian. Penelitian iki goincer gora ngoten. Ora kok kita itu menafikan semuanya yo ndak. Lah kita dhewe maknani Al-Qur'an niku nggih oleh makna kiai mengi ngene-ngene latine pahaman sak mestine gak cocok karo sing dikarepno Gusti Allah lha jeneng ilmu kita ya sing diparingi kok sak meniki kok ngono kok gepuh nemen-nemen lho ngoten. Lah kita diparingi sak meniki wis matur nuwun ngoten. Ila ayyakhruja mim madyakir rahimi ngoten. Mulane kadang-kadang ning dokter niku ya bingung golek dukun pijet lho ngono ki ya lah padha goblok elek lho ngono. Ini kok jadi ngene. Ini dokter bingung ini. Golek dukun pijat. Aku ki lorong ngene ya. Kondo suwe-suwe kok. Ngeten. Napa niku? Ila ayah rujatu meko maring yenta napa? Metu sopo insan mimad yakir rohimi saking rupeke rahim ila fado il alami maring napa? Pelatarane alam dunia niki. Fanis batu umumil kiamatil kubro mongko utawi nisbate keumumane kiamat kubro ila khususil kiamati sugro maring kekhususane kiamat sugro mati iku kan nisbati saati fado il alami kaya nisbate jembare pelatarane alam dunia iki ila saati fado il rohimi maring jembare pelatarane rahime wong wadon atau rahime ibu wa nisbatu sa'atil alami utawi nisbate jembare alam alladhi yakdumu kang teko utawa maju alaihi ing atase alam sapa al abdu kaula bil mauti kelawan mati
ila saati fado idunya tumek di maring jembare pelataran idunya iku kan nisbati fado idunya koyo nisbati pelataran idunya aidun halimale ilar rohimi maring rahim bal ausau balik balik tambah jembar wa adumulan napa niku wau tambah gedhi ngaten. Dados kula sampean niki mengenong rahime ibu. Kita ketika di rahim ibu kita, iki yo gak sambat. Kok rupake ngene yo yo, gak tau sambat ngono. Ngoten nggih. Ora tau sambat ngono ya biasa-biasa saja karena kita sudah di alam itu, kita gak tau sambat. Itu alam kita pada waktu. Jembare sak pira rahime ibu kita nggone iku, ya sak mono iku. Ngoten. Kemudian kita lahir di dunia ini. Ngoten. Sak pira jembare dunia sak meniki. Ngoten. Mari ngono kita niku terus mati. Terus nek nggone alam akhirat niku jembare padha karo dibayangno kita nalika cek no rahim metu tumuju jembare dunia. Jembare alam akhirat bare mati sok mben. Sak pira jembare? Bayangno padha karo kita niku nalika no rahim yo. Terus metu nek ngene jembare alam dunia. Bal ausau wa a'zamu. Ngoten niku. Dadi jembar ngoten maksude niku. Dadi kita barko rahim nang alam dunia niku wis krasa jembar kaya ngene. Lah sok ben bar mati niku nang ngene alam sing luwih jembar maneh. Fakis mongko madak-madak no sopo siro al akhirata ing akhirat bil ula kelawan dunyo. Wis akhirat iku yus kaya dunyo ngene lho. Cuma jembar kono lho ngono tok kurang. Akhirat iki piye to? Yo kaya dunyo iki lho. Cuma jembar kono ngono. Nah. Napa niku kebian umpama kita niki nang alam rahim niku duh, sampean kita niku apa nang alam dunia diumbar jembare sak pira? Ya padha karo alam rahim iki cuma jembar kono. Nah. Fama khalqukum mongko ora ana utawi ketitah ira kabeh wala bak sukum lan ora ana apa tangi ira kabeh. Tangi sangka kubur sok ben iku illa kanafsin angin kaya awak-awakan wahidatin kang siji ngoten. Jadi fama khalqukum kita dulu diciptakan oleh Allah dari tidak ada sekarang menjadi ada ini. Wala bak sukum kita dibangkitkan dari mati kemudian hidup lagi di akhirat. Illa kanafsi wahidah hanya seperti ya seperti sama. Ngaten. Ngaten. Wa man nas'atu saniyatu lan ora ana utawi cukul kang kaping pindho iku illa ala qiyasin nas'atil ula angin ing atase padane cukul kang dadi kita niku sumben ape diuripno neh nang nggone alam akhirat iku jane ngono ya meh padha karo kita menge ora eneng saiki dienengno karo Gusti Allah iki ngoten. Waman nas'atu saniyatu illa ala qiyasin nas'atil ula. Kita ini sekarang nas'atil ula. Dulu tidak ada, sekarang menjadi ada. Ngoten. Nah besok itu ada nas'ati saniyah. Dari mati menuju hidup lagi. Di akhirat nanti. Waman nas'atu saniyatu illa ala qiyasin nas'atil ula. Bal a'dadun nasa'ati balik utawi wilangan iku ora cukul iku laisat ora ana apa nasa'at iku maksuratan karingkas wis nata ini ing dalem janen masalah nasa'at iku ora kor loro ngoten cuma Gusti Allah gawe gemblengan kor loro hidup dari tidak ada menjadi ada itu hanya dibuat dua oleh Allah sekarang ini yaitu dari tidak ada sekarang ini kita menjadi ada. Kemudian besok kita dari alam kubur dibangkitkan. Hanya dibagi menjadi dua itu. Jane ya wakeh ngoten lho maksude. Jane ya wakeh. Yaitu kehidupan kita ketika menjadi darah, kehidupan kita menjadi daging kemudian dan seterusnya niku.
wa ilaihi lan maring napa niku laisat mahsuratan fisnataini al isyaratu utawi isyarah biqauli ta'ala kelawan dawuh Allah Ta'ala wa nunsyi'akum fi ma la ta'lamun wa nunsyi alan nyukolake sapa ing sunkum ing sira kabeh fi ma ing dalem barang la ta'lamun kang ora ngerti sapa sira kabeh. Niku ada isyarat ke situ. Wa nunsi akum fi ma la ta'lamun. Ngaten niku. Fal muqirru mangka utawi wong kang ngakoni bil kiamat ini kelawan kiamat loro iku mukminun wong kang iman bi alam loro iki kelawan alam gaib wa syahadati lan alam syahadah wa muqinun lan wong kang yakinake bil mulki kelawan keraton zahir wal malakut lan keraton gaib. Wal muqirru utawi wong kang ngakoni bil kiamat sugro kelawan kiamat sugro dunal kubro ora kiamat kubro ora ngakoni kiamat kubro iku nazirun wong kang ningali bil ainil aura kelawan peningal kang nggih kece maksude nggih coke ningali coke gak niku bil ainil aura kelawan peningal kang kece nggih kece niku coke ningali coke gak ila ahadil alamaini maring salah sijine alam loro wa zalika utawi mengkono-mengkono al aura huwa yo al aura iku al jahlu bodho wa dolalu lan sasar wal iktida' ulan anut bil a'wari kelawan wong kang gece ad dajjal yo dajjal ngaten nggih. Dajjal lek eneng wong kok percaya enenge mati tapi ora percaya enenge kiamat niku padha karo wong ningali nganggo mripat siji tegese coke roh coke gak. Ngaten. Lan pancen wong kuwi pengikuti dajjal mergo dajjal kuwi mripate ya gur siji ngaten. Ngaten. Lah nek mripat kita niku loro mesti nggih coke ketok ngaten. Ngaten iki. Fama a'dzama ghaflataka. Monggo buh gawe agunge napa niku lali ira. Ya miskinuhe wong miskin. Ya miskinuhe wong miskin wa kulluna utawi sekabehane kita iku miskinun. Miskin. Wa kulluna utawi sekabehane kita iku dalikal miskinu, mengkono-mengkono wong miskin. Wa baina yadaika lan iku ana ing mapun iku antarane ngarep wa baina yadaika lan iku ana ngarepira ngoten nggih. Hadhil ahwalu utawi ikilah pekewuh fa ing kunta mongko lamun ana sapa sira iku latuk minu ora iman sapa